Rahayu Mbah. Rahayu. Ngapunten sampun ganggu wedalipun panjenengan. Niki kula badhe nderek belajar kawruh Jawi Mbah niki. Nggih. Tiyang saged diwastani Jawa niku sing pripun Mbah? Soale sakniki kan Jawa namung glegere mawon sing Jawa. Niku kedah pripun nggih? Nggih, pancen perubahan zaman nggih. Cuma mau nek saged niku nggih. Ngeten nggih, termasuk nek kula pedoman kula ngeten. Indonesia niku tanpa bundelan tiang Jawi. Kula pikir korat karipunan nggih. Tanpa bundelan dibundeli tetep dibundeli kalih tiang Jawi. Dadi penerusé tasik kata lho. Tiang Jawi napa malih nek pun daerah Blitar, Kediri, Tulungagung, Trenggalek, pun ngantos Jogja niku lak sing gatholi keyakinan tiang Jawi lah wilayah mriku ngilen. Nggih. Pergi pisan kula niku nggih Blitar. Nggih. Ngoten. Terus ngeten Mbah. Saderenge Islam mlebet teng kene tanah Jawi. Nggih. Tiang Jawi ini kan sampun gadah ageman piyambak. Leres. Tapi kenging napa Islam niku kok tasik ditampi kalih tiang Jawi niku Mbah. Niku. Nggih. Nek niku ngeten liwat niku napa cetakane Undang-Undang Dasar 45 termasuk Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45 lan niku. Nah, terpriku lah Pancasila kesatu lah ketuhanan yang Maha Esa niku. Nah niku mulane agami napa mawon saged mlebet ke Indonesia. Nah niku. Cuma langkung-langkung nek saniki pun ngantos nggih agami niku nggadhahi sifat diskriminasi utawi intoleran niku. Susah lho nek pun ngoten niku tiyang gesang pun ngantos nggih. Nggih. Tiyang gesang pun ngantos kedah pedoman niku nggih. Dilarang lho kali isine undang-undang niku lah dilarang. Mun jelasne nggih dilarang to. Nek tiyang Jawi agamane butuh tiyang Jawi lak kerukunan. Nggih. Sedadan niku sederek kok nek tiyang Jawi, mboten ngarani ABCD-ne, tapi sedaya tiyang gesang diakoni nek niku sederek nek tiyang Jawi. Nggih to. Mboten beda-beda. Mboten bedakaken sesamine gesang nek tiyang Jawi nggih. Ngoten. Nah sampean semerap nggo cara semerap isine penget aduh. Niku berat niku cara tiyang ajeng nglampahi persis ngoten. Niku angger-anggere tiyang Jawi niku mboten pakat niku. Mboten lakone tiyang urip niku. Saestu kuatah Mbah nggih. Oh nggih. Oh, kok pinten pasal niku sing sepale niku bahasane ngoko, sing sepale bahasane Inggil. Nggih. Ngeten Mbah. Nggih. Menurut tiang Jawi, hakikate tiang gesang niku diganggen napa to Mbah kalih pangeran niku? Ngeten. Nggih. Oh, nggih. Nah nek saniki tujuane hidup niku lho. Nah, ngoten nggih. Niku nek saking sing kula pelajari nggih. Niku bayek dilaraken cenger niku lak mular niku nggih. Bayek dilaraken kalikan saking kandungan ibu niku lak lahir cenger niku lak mular ya Mbak. Nggih. Nah, mular niku artose niku bungah ya Mbak. Mulare jambak bayi lahir cenger mular niku bungah ya Mbak. Bungahe napa? Ya Mbak diwangsulaken ten alam padang. Terus mboten enten sing namine penggesangan sing ten alam donya sing langkung sempurna langkungan nek mboten menungsa lan iki. Terus kalih kiyambake nggih ngoten, mular niku maceme kalih bungah kiyambake dilaraken ten alam padang. Ping kalih kiyambake dipasrahi beban. Nah, napa beban iki? Digengken nata, digengken ngatur isine alam.
Niku lahir Cenger lho niku nggih. Niku. Lah sakniki anu kula ngomong niki mesti paling boten sampean kudune saiki kudu saged nangkep lho. Nggih. Kula sampean dilahiraken. Niku tanggung jawabe kalih niku nggih Mas kula. Lah nggih kebangetan to nek tiyang gesang boten purun nata isine alam niku lho. Lah niki wong penggesangan sing paling unggul, paling anu derajate boten enten kejawi menungso. Berarti intine nata isine alam. Iya. Nika. Kok mboten ditata piyambak kalih Gusti, Mbah? Kok kok kedah nyiptakaken menungso rumiyin damel nata alam. Nah, Lah mulane niku pripun, Mbah niku? Ngenten-ngenten. mulane ujung-ujunge niku wau mun kula sindir ujung-ujunge nek kawruh kejawen niku rata-rata mboten kok ilmu sejati, mboten sabda dharma, mboten sabda dharma, mboten Jawa sejati, Jawa sedulur, kuwat amat. Niku sami, dese ajarane sami. Samine nggih ngoten niku lho, samine. Dese sedaya sesami gesang. Tiyang sesami gesang niku diakoni nek niku sedereke. Terus mboten piyambake mboten gadah pedoman niku bedakaken A B C D niku mboten. Niku. Tapi sakniki dibeda-bedakaken Bang. Oh, Duga welut e. nah nggih jamane niku pun Jaman napa paling niku? susah niki. Ngaten nggih. Nggih. Nek sampean tangklen kula gadah cerita. Nggih, Niku nggih. catetan lho niku. Nggih. Catetan niku mulai tahun 2005 Nggih. niku Indonesia enten peristiwa napa? 2000 tsunami, Mbak. 2005. 2005. Kok 2005? 1905. Terus 1000 peristiwa enten peristiwa napa? Nah niki terus jangka waktu 20 tahun. Nggih. Niku 1925 Indonesia enten peristiwa napa? Nah, terus nginjak 20 tahun 1945 enten napa Indonesia. Nggih. Nginjak 20 tahun malih 65. nah 1965 enten peristiwa napa Indonesia. Terus nginjak 20 tahun malih 1985 enten napa Indonesia. Nah, terus nginjak 20 tahun malih niku 2005 enten napa peristiwa Indonesia. Wonten apa, Mbah? Niku enten isine. Wonten isine. Wonten isine nggih. Wonten isine. Kula pedhet sing paling gampang sampean tangkep mawon. Nggih. 1985 lah Metrius Oh nggih. Gelangsingan. Penembak misteri niku. Nah, penembak misterius Nggih. niku mpono nanti tutup niku lak parah niku. Nggih. Begini apa parahe? Kula gelo kali sampean tetep nah niki napa Tahun malih pinten, Mbah niku? 85. 85. 85. Nah, terus 65 napa peristiwane? G30. G30 nggih. Nah, bae. Terus 45. Nah, 45 sampai kemerdekaan 48 timbul malih to niku peristiwa. Nggih. Nah, 25. Nah, 25 lah niku nggih. Niku lah 25 mulai gencar-gencare PKI masuk Indonesia. 25. 25. merekrut orang Indonesia politike nggih idul-idune nonton lho. Danten enten isine terus 2005 enten apa? Nah niku enten ceritane nek pun 2005 niku mboten enten perang berdarah-darah mboten enten. Nggih. Perang catur. Sampean mesti 2005 nembe kok. Nggih. Enten apa pusat enten inggil niku perang politik. Perang bicara, perang pinter-pinteran otake mun tukoros tuku mboten niku. Lah niki minjak 25. Nggih niki Mbah sing tanyakan temen mungkin Niki 25 niki pinginane pun kula ngomong dereng kejadian. Hati-hati iki wis mlebu wilayah 25 lho soalnya wis 20 wis munggah niku kolonge pun 25. Nah, kejadian apa? Niku kula ketir-ketir sabene niku. napa Mbah niku? Niku lak jublek. Mboten, ketir-ketir kula niku nggih mok mending. Nggih. Kolong sak jerone 25 iki paling ora
alam ki padha karo dinteri mek Gusti wisan. Pilihan wiji. Nah, bina silak timbul dinane niku. Nggih. Corona pun. Nah. Malah kula rada kleru niku. Pilihan wiji ya wis anggitku ya wong sing lagune ora bener kuwi nang Dinter. urusane mek sing dhuwur kono mbah kono. Ngoten. Nggih, nggih. Enten tetep enten isine lho. Mana tanda-tandane Mbah niku? Nggih, wonten catetane kok enten bukune ngoten. Berarti setiap berapa tahun 20 sekali? tahun. Oh, 20 tahun. Siklus perubahan zaman nih. Nah, perubahan alam. Nggih. Minjing niki 45. Minjak 45. Nah, saged Indonesia niku rada kena diarani muga-muga kula kinten nek kula mosok kok ajeng nututi kalih 45. Mungkin dia nututi, Mbak. Niku rada pun Indonesia rada genah punan. Rada genah tatanane. Soalnya tetep purun mboten purun niki akhirnya politik niku rada anu. Politik Niki, niku- Mbah. Nggih. Kawatah ingkang ngendikan nek 2025 niku. Nggih kados panjenengan niku ngendikane tiyang sepah-sepah niku. Suku danten enten isine niku peristiwa-peristiwa niku. Wonten ingkang ngendikan terus 2025 niku kan nggih puncake goro-goro terus. Nggih. Lor sebagai Nggih to. Ya muga-muga mawon mulane sak kira-kira kula sampean niku diken hati-hati nggih. Cara kalimate mana jaman sakniki perilaku niku rada hati-hati. ngomong saya ngomong di atas satu Nggih. nggih. Lho, malah ngeten lho. Niku lucu kok nek pun ngomong kula niku nggih. Nggih. Kiai niku nggih ngeten. Kadang niku kula kiai sing mulai dung wakrab kula Nggih. jak Guyon. buka-bukaan guyon Los-losan. nggih, plong-plongan maksudnya. Aku bodho iki terus terang. Nggih. Ngaji ki anu ki ora sampai nutuk aku kok. Nggih. Sing diarani wot sirotal ki mangko endi to iki. Nggih. Pripun Mbah niku? Nah, wot sirotal niku mboten mriki kok. Mulane terus nek kiai nek ceramah ngoten niku benjing tasikan nggih. Nggih. Tasik benjing mboten sakniki lho. Nggih. Benjing tenakhir niku akhirat maksudnya niku benjing bakal tiyang niku Dipun kenging nguat. nggih kan wot rambut pinoro pitu. Dibelah itu. Nggih, nah sak pinten. Nggih. Nek mboten ceblok maksudnya. Nah niku. Pripun Mbah maksudnya, Mbah? Nggih ten mriki niki. Nek kula kalih sampean sakniki niki. Contoh ngeten mawon nggih, sing paling penak kula jujuk. Niki enten tiyang Nggih. mboten pandang lho niki. Nek pun niki nggih mboten pandang. Antarane tiyang sugih kalih tiyang melarat, Nggih. mboten peduli lho. Tiyang sugih yo nek niki salah nek ngomong nak bakal niku diteplok tletong tiyang lah. Nggih. Sedeng tiyang melarat yang mboten duwe tapi nek niki hati-hati lah mboten bakal lah niki. Nggih. Mulane kula wastani nek wot sirotal niku bresete tetep ten mriki. Nggih. Masuk akal Mbah. Leres niku, Mbah. Leres, Mbah. Ngomong iso. Benjing niku sampean kula Nggih. duka benjing sing penting niku sangune benjing. Nggih. Nek kula pedoman kula Nggih. sangune benjing tiyang gesang badhe tilar. Sangune tasik sakniki niki sangune gesang niki. Nggih. Napa sangune? Perilaku, kelakuan, tingkah laku niku sangune. Mboten kenging ajeng kula ganjel pesawat kok ulamun kula gadah pesawat mboten saged kok. Saged nggih. Nggih. Pokoke mriki sangune nggih. Nggih standar niku mboten enten sing saged persis, cuma nek ajaran kula niku wonten garis besare sak kira-kira. Nggih. Ngoten.